Dilanjutkan dengan penyerahan tokoh wayang. Kami mohon kepada Masda Ki Yusuf Ansor Ganindra Khairuddin untuk turun dari panggung untuk dijemput Pak Ketua Panitia. Kami persilahkan. Kami mohon Pak Sadam dan Pak Suranto. Untuk yang pertama akan mencabut gunungan, kami serahkan Pak Suranto untuk diserahkan kepada Bapak Ketua atau Bapak Lurah, karena gunung itu adalah bumi. Yang pemilik bumi Ciketing Udik adalah Bapak Lurah Desa Ciketing. Kami persilahkan. Yang kedua, inilah Pak, dua tokoh yang bisik-bisik di Gardu Ronda hari ini menjadi kenyataan karena beliau begitu dekat suaranya diterima oleh Ketua LPM. Yang berikutnya kami mohon, ini salah satunya Pak Sadam Sugianto. Kami mempersilahkan untuk mencabut tokoh Semar. Saya baru tadi ke tempat gedung LPM Ciketing Udik. Ternyata gedung LPM Ciketing Udik itu kebetulan di atas simbolnya itu tokoh Semar, Pak. Satu hal yang luar biasa ini yang dipilih hari ini. Ini salah satu tokoh diserahkan kepada Ketua LPM. Mohon tepuk tangan yang meriah. Nah, diangkat tinggi-tinggi Pak tokoh Semar. Nah, kemudian diserahkan kepada Ki Dalang Yusuf Ansor Ganindra. Kami persilahkan. Nah, kami mohon kepada Ustadz William untuk membacakan sinopsis. Sinopsis Semar Bangun Kayangan. Semar yang punya keinginan dan cita-cita ingin membangun kayangan. Kayangan yang dimaksud Semar bukanlah kayangan dan tempat tinggal para dewa. Namun maksud dari kayangan adalah tempat yang penuh dengan ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan, dan tidak ada permasalahan. Namun niat Semar tadi tidak disetujui oleh Krishna karena menganggap Semar akan melebihi kekuasaan para dewa. Hadirin, bersama Ki Yusuf Ansor Ganindra Khairuddin, bersama-sama malam ini kita saksikan lakon atau cerita Semar Bangun Kayangan untuk kita bersama. Salam budaya, lestari budayaku, Indonesia Jaya, Jaya. Semoga semua yang dilakukan malam ini berkah buat kita semua. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami persilahkan para hadirin untuk berfoto bersama.
pada sirah sumingkira mulia asal dimohon 9 RW ketua RW untuk maju ke depan atau yang mewakili karena mau ada penyerahan hadiah, kami persilahkan. Ana kanung saka wetan nunggang gajah telale lar singgih kulahu amarang balikul jem setan berkasaan amulya mring tawang prajamu iblis yo kari karang kulhu balik balik Dipersilakan perwakilan dari 9 RW. Pak Imam, kami dicontohin Pak Imam. Iya. Apa isu
semar dereng kapurpa risang amara bengrat sahanan ingkang mrengkanan sing asa silat mrengwang jagat karono sirang tunduk awisaning bisana sono sinamung langit lopes tumaksin lestantun nambahi budho sinandur futur katulur-tulur tulat nururanteng paradya winosita mumpung meneminis karo kanantun ditu wiying japan purwa mangga tekap pasananing gwira tawu renggeng mralambang matumba-tumba manama panggung sang murweng gata segebyar dumadining wayang purwa wewangkaning kundha linarik runtuting basa dunga ngono memusuh rasa yen narasaya karaos mulat sarewang rasa wani wuruhing diri rasa mangsa anggere mangsani lir jalma ngilu kaca jarang aku cek carita becik wis gemelar jroning pakuliran ya kuwi jatran mrisani pagelaran inggih purwa Surya Candra Darum yang Kartika wis kenur putra ingkang wasa sariaran dragi tribawon kula tuking dosira nggih Germanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dodong bulan mangkar kaya sinarambun kaya jawah pating krempya dadi padha kutu-kutu walang atogo durun ngono yang durun tuyuk dadi beranan tanpa picalan padang terawan sinari sangi wangrenawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetantuk mungup-mungup mungguing kalinganmu kerabang merengangah lamun kaeksi ayah dilat-dilato bumi saya dangu murup sangi wangarko katos sebelah kanan kini dengan abang esmu jenar kaperbawan sinari sangi wang basonto tanam tu katon ijo ruyo-ruyo hamangku kuringkong biru moyo-moyo pujo yang gurung kini melan kedanu kasih luring meraban sono lenggut nganti kaya gurung mangkudro miko tanah tawis dangu selain kabrutase tilur rasa ngopiyo buku garap tegal sawai angluhur suruh tatanom jodoh sirambi sendunan sesindinan minggul garu lukuni
anggiring raja kayane sawan ana pirembagan sumur wangi. Sang Hyang Arkasa sedang inggil wis katon melok sinaring jagat ning blapapan lor kidul wetan kulon. Sinaring jagal kamsang baya durba tuju rupa kukuwung. Padatan wonten ing kamadhan iku kuwing Praja Ngamarta. Ya ing Indra Prasna, ya ing Bathara Kawarsa, ya ing Praja ing Cintakapura. Nuningga kali 100 lantu kali 1000 jangkep tinega krana garing Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasapan kuwi binawi trambi ombak samudra binang langur kang tanpa pakut. Pegateng maning kang kapantuk uluting Cakrawala, wane-wane cakring wisik. Sawane kineping jurang corong kinepung Gusirung, kinarjusing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar, kebekane pasir kumelaring garis pinggir. Tanem tuang rembuyuk royo-royo karang kitri, royo-royo ning lumpuh bumi subur pasiten mawur. Satengah tinandur pangkar tumangkar kapriyan dadi. Gurung-gurung bebanjaran orang sang langit lenggak-lenggok lambetin mijil saking sendang-sendang mening tirtani. Iline pinara-para plenu drampi waduk binendung-bendung kinari hangilani sawah yang pategalaning nara kesma. Mongkar pangling tetani babasan tatanana bumi sak cengkah ingkang selo. Sedaya tinanduran ingkang murakabi pandya Betari Sri anggelar pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangga Pratiwi. Pategalan kepilujeng kengong rembuy kudungane ambek moe nganti kaya manglumang wit-witane. Para kendhemolong simpar pol gumantung sadotan kuciwa jinawi pukulan kang mawik sarasaning diri. Ing-ing raja itiwen sacayang rembaka namun kang ngagelaring mangunan. Lamun wanci sarap suwi samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datanana carane kandhang anggunanjing malang lampet tebih saking tindak Durjana Judi. Samya sayek seka kati akar huring nusa bangsa tuwin negari Ngamarta. Wana gungimbange gunung nganggo rinaksa mrih lestari. Runtumurun ratu merah sadhe dadi huruf-hurukaning lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samet ing sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada minada anane mumat sinamatan daya dinayan. Siwiji-wiji mapan sedating ceciban kang pinuji temah mamujud panunggaling cipta rasa karsa babar karya. Kenging pirasake negari Ngamarta niku semulagi manjing marang jaman kesono. Panjang kunjung masir pawuh jinawi kemari pakarta tutu raja. Dasar guru kang gedhe buri pandang jagate dhuwur setur tata kuncarane. Tur kasus ring manca praja. Lah sinten wau? Ingkang asta pusaran ngadil bangsa negari Ngamarta wenang ruden ucapna dosa lamen usang nata. Dosa arane 10 nama wis mestani. Jejulu Sang Nata Prabu Puntadewa, ya Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Prabu Darma Putra, ya Prabu Darma Wangsa. Ya Sang Ajata Satru, ya Sang Nata Guratali Krama, ya Sada Dwija Kangga, ya Sang Prabu Yudhistira. Nalendra pepangkuning bumi kang anggung dedegaken kautaman risa juga lenggah madaring damar kecana. Ora montor-montor sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Darma Ngija Pantah. Binayang bayang Sanggen Purhab Surabsari kawis tinggal mepandir sagung kang Sang Sumewa. Yayah roping samudra daratan dhateng kanten misanipun Sang Hyang Manungsa tungguling praja. Negari Ngamarta miwah sangjaning para kadang ingkang sampun ketinggal ngagrah bergagah. Yayah Praninggih ananging menika temerane kadang nata Satrem Jodewati ing nunggul pamenang Riri Sang Raden Haryawardhana, ya Sang Raden Bimasena, ya Sang Raden Bratasena, ya Kusuma Yudha, ya Kusuma Diloka, ya Sang Gandawastratmaja, ya Sang Wijasena, ya Sang Jagal Birawa. Satru Gagah Pituksa Dewa Simbar Jojo turta kasinuman kasestre duwe. Bebasan menantang mendat Jinul Mender, tirumbak bengkung sinuda putung. Lodatan mukal dan dadosaken bebeteng tinanggulanging praja negari Ngamarta. Toton kantor ugi wisawanipun panengah Pandhawa lenggah wonten sak pengering nata agung ing Ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Arep menika tuwanan Satring Madukara, Risang Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Kumbang Ali-ali, ya Sang Setya Margana. Satra bagus tanpa cacat pengamat Tirta Gaya Teja. Dasar yang gadhahi sebutan lalanging jagat lanjur ing bawana minodatan mukal menawi para widodari samya kawengku dening Sang Raden Janaka. Datan kantor nggih bisawanipun Ragil Pandhawa satreng sawet jajar tindhu mirtawu nggih Sang Raden Akula miwah Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen
Pulau Nayuka Brojan Garing Amarta Sami Ganting Masisiran jejel ril rapet bebet pipit prasasata tupan denggul tatan perselo labet sakadeng marosibu ing jawyang brutek entir urute umbul-umbul begitu rangendani monting mongso labu payu megar mendi jamur barat ing mongso rendeng tumbang ngrangapul jati ngarep mongso katiga paring tinggal tidom jinem madring pasewakan Garing Amarta nampi ramipun kadang nata anggena Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kandharaken nate mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama tidhem permanem datana bareng walang alisik nalika semanten datana Narana ingkang ngobah samira dalam mampah kapir sumung swaraning pradonga miwah pangling maranggono sigra merwani pangandikan dadung manggi pandika Sang Nata Prabu Darmakusuma ingkang dereng kababaring lisan
Sretenan neng pasewakan busana maneka warna Sebabos peteng Udana Miang Banjra Sararokma Ranggeng manehara Narawata Obro prabanya kang merat nyareng teca lelewaran ler ki pasisireng adek Wimbo kekanda mrek ati upeng ruta mandung separan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan ngirangi sakara lewa
apa nang was mongkol tan mikir pawehen eku pantes kuranana kage sartane kawruhana Dewang Agung uga ngayomuna marang Projeng negari Ngamarta sakisinipun nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ing Ndrawati ingkang rayipun Darma Kusuma ing Ngamarta ngaturaken asung pudha pangastawa pasegan monokrami miwah pambagya raharja mugi tansah kunjuk ngarsa sing andika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu jagat pangestu karo wayah loro jagat kawula nggih Yayi Prabu Puntadewa sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang Raking Ndrawati dinten menika dupi kula tampi timbal paduka Yayi Prabu Darma Kusuma asung pasegan monokrami pudha pangesta miwah pambagya raharja sampun ingkang raka tampi akarya bombong raos penggalih mboten langkung ingkang raka ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk marang sejengandika Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Aji inggih Koko Prabu sampun kula tampi akarya Candaka Panglingga Murda amamahana kabagyaning gesang kula mugi tansah kasekecakna lenggah sing andika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten negari Ngamarta ngono inggih Yayi sampun boten ngrang prayogi piswanipun ingkang Raking Ndrawati dinten menika wonten ngersanipun paduka Yayi Prabu Puntadewa Yayi Prabu Darma Kusuma nun mangke Koko Prabu Baladewa sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu Balarama ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan monokrami mugi kunjuk marang kersa sing andika Kanjeng Koko Prabu mugi tansah minantu ing karaharjan lan kasugengan rawuh sing andika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat pangestu karo wayah loro jagat Matendra Jaradewaku mriki Yayi sakalangkung kula tampi timbal paduka Yayi Prabu Darma Kusuma wonten talinganipun ingkang raka ing Mandura sampun kapireng manter sabda temu paduka Yayi Prabu Puntadewa bila paduka nimbali dhumateng kawula miji dhumateng piswanipun ingkang raka ing Mandura sewu-sewu kapatah kula Yayi kula wantun tadhawadana sowan marang sanipun Yayi Prabu Puntadewa criyatanipun kula dipun kanthi kadang kuning Ndrawati nggih pun Yayi Kresna ing Ndrawati Yayi Aji inggih Koko Prabu nggih nanging boten dados menapa Yayi Prabu Darma Kusuma asung pasegan monokrami sampun ingkang raka tampi mewah wilujeng piswanipun ingkang raka ing Mandura dinten menika anggen kula sowan wonten negari Ngamarta menika Yayi Prabu Puntadewa mboten langgang setunggal punapa kalih sing sambi kula tepi saking Robeda kemareng kula ngaturaken salam taklim ingkang raka mugi kunjuk marang sejengandika Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Aji inggih Koko Prabu sampun kula pundi akarya Candaka Panglingga Murda mboten langkung kasekecakna lenggah jengandika Kanjeng Koko Prabu kalih wonten praja negari Ngamarta Yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Mandura dinten menika wonten praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma inggih Koko Prabu wah Jlidheng kakangku sarawuhe Kresna kakangku Werkudara ngaturake sembah bekti lan muga slamet anggonmu prapta ana kersaning barep kakangku Jlidheng kakangku kadangipun Kakang Yayi Dimas Bratasena isih diatur bekti kelawan pun Kakang
pangestipun Kakang Tampanana lan slamet pisawanipun Kakang ngresani Yayi Prabu Puntadewa. Yo, tak gegem dadeke jimat. Syukur pinagi sewu yen to rawuhmu ning Praja Ngamarta ora ana alangan suwiji apa. Tresna kakangku. Yo, Werkudara yo. Yo. Bule kakangku. Sarawe bule kakangku ning Praja Ngamarta. Werkudara ngaturke basa, atur basaku Tampanana, bule kakangku. Wah, bule kakangku. Sarawuhmu aku ngaturke kasugengan slamet rawuhmu. Sartane aku ngaturke basa, Werkudara ngaturke bekti Tampanana, bule kakangku ing Madura. Wah, Kakang Prabu. Piye? Kula nuwun sewu. Paduka menika dipun piji dhumateng pun Bratasena. Yo, terus piye? Tuku paduka kendel kemawon. Nek lenjeluk iki lumrah yen to lini bali kelampun Kakang ngono nganggo pranatan sing trep lan nganggo asma sing bener. Pun Kakang mesti nayogyani sartane ngrungokke lan nyauri nanggepi kalature Werkudara. Inggih. Ning Werkudara ki padha karone wis ngece karo aku. Ngece kepiye? Werkudara, piye? Nata Mandura kuwi duwe jeneng. Ingsun iki ya pun Kakang iki jejulukku Prabu Baladewa. Yo. Kowe ngaturke bekti karo aku kok bula-bule jenengku ki akeh. Baladewa, Kakrasana, Waning Pinta, Wasi Jaladara. Lah kok kowe bula-bule ngece tenan. Wah. Yen ora trima tak sebut bule. Aja muring-muring karo Werkudara. Lho, lire piye? Aku ngomong bule, aku muni bule, ngono aku nyumurupi kelawan kanan sing sanyatani. Jajal takon. Wujudmu kuwi bule tenan apa ora? Lho, iya ning aja sebutke ning kene. Isin, pun Kakang isin, pun Kakang Nalendra Agung, pun Kakang Ratu Agung Mandura. Lah kok kowe malah nyebutke kowe iki ngerti to yen to bule iki sirahanipun Kakang. Malah kowe ngaturke bekti kaya ngono. Baladewa, piye? Ora seneng wujudmu bule. Gugata ning kayangan. Kowe minta nang kersane para Jawata. Wah, kena ngopo Baladewa dilairke bule? Lan kena ngopo kudu wujud bule? Wujude Baladewa ngene dilairake ning jagat. Kakang Prabu, kula nuwun sewu to nggih sampun. Aturipun Werkudara menika leres. Nuwun sewu jeng ngandika menika wujudipun ugi bule. Wujud bule menika ingkang maringi saking mangwasanipun Dat Kamurweng Dat menika saking mangwasanipun Gusti kang karya jagat. Paduka menika kedahipun namung saged nampi jernyatanipun wujud bule menika ingkang dados ciri gethek paduka Kanjeng Kakang Prabu Baladewa. Mila kula nuwun sewu menawi jeng ngandika dipun sebut bule dhumateng Werkudara menika sejatosipun Werkudara mboten lepat namung kirang trep jernyatanipun menika wonten wekdalipun masewakan. Mila kula nuwun sewu menawi jeng ngandika Kanjeng Kakang Prabu Baladewa dipun sebut bule inggih sampun duka. Balen ana ping 50 meneh. Liripun Werkudara meneng malah kowe bula-bule. Baladewa kakangku. Piye? Aku njung ngapura. Wah, ikhlas ora? Ikhlas. Tenan ora? Tenan. Basaku Tampanana. Masuku. Wah. Pangestune wong ora ikhlas ora ndayani rasudi nampani. Ya wis Werkudara pangestuku Tampanana. Tak gegem dadeke jimat. Kakang Prabu Kresna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yayi Arjuna, ya sihat diatur bekti kelawan pun Kakang, mangestipun Kakang Tampanana Yayi. Inggih Kakang Prabu. Kula tampi karo bombong raos menggalih mboten langkung kaskecakna. Lenggah jeng ngandika Kanjeng Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya, kaya wis ora kurang pepinak. Kakang Prabu Baladewa bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa inggih.
Pangestuku Tampanono inggih kula pundi Kuciman. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah. Kadangipun Kakang Yayi kembar pangestunipun Kakang Tampanono. Yo kembar Nukula Sadewa. Binten Tansen. Pangestunipun Kakang Bae Tampanono ya Di. Inggih, Kakang Prabu sampun kula pundi? Nggih, sampun kula pundi Kakang Prabu. Yo. Kakang Prabu kula nuwun sewu. Nuwun mangke. Mbok bilih kula kanggep cuman raka matur marang Rasa Jengandika Kanjeng Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Awit dinten menika sanes dintening pasewakan ingkang wigati ingkang rayi para Pandhawa ngawontenaken pasewakan teka Paduka Yayi Prabu teka Paduka Kakang Prabu Kresna miwah Kakang Prabu Baladewa rawuh wonten Praja Ngamarta. Monggo tanpa paring ceculing saderengipun menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja saking negari Ndaramati nanging kenging menapa paduka Kanjeng Kakang Prabu Baladewa miwah Kakang Prabu Kresna rawuh sengkan-sengkan datanpa pepuyan wonten Praja Ngamarta. Aduh Kakang Prabu saestu menawi kula mangertosi perkawis menika ing saderengipun tartentu kula nedya misungsungaken kreta kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kakang Prabu kekalih miwah saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampeyan paduka Kanjeng Kakang Prabu Sri Bathara Kresna lan Kakang Prabu Baladewa. Kakang Prabu jagat pangestu ora jagat Yayi Prabu wonten timbal ingkang ngadhawuh sewu-sewu karepatanipun ingkang raka ing Ndarawati tadah wadana jernyantanipun pranatan tata kamrajan ingkang kados maten kula wau mboten trep menawi dipun pisungssungaken dumateng ingkang raka ing Ndarawati. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang kados mekaten. Yayi kula nuwun sewu. Kula menika pendak-pendak suman wonten negari Ngamarta menika kula nganggep negari Ngamarta menika kanggep kadidene negari Ndarawati. Nggih. Ateges kula nganggep kadang-kadang kula para Pandhawa menika sampun kadidene trah kulit daging adi-adi kula piyambak. Kepara kula anggep kadidene anak kula piyambak. Inggih. Mila kula mboten gadhahi raos jigolan perkewo lan pernatan hukum utawi tata kamrajan upacara kamrajan ingkang kados mekaten menika kula wau mboten trep menawi dipun pisungssungaken dumateng ingkang raka ing Ndarawati. Jalaran kula menika sampun marambah makaping-kaping sampun wungsal wangsul anggen kula sowan wonten ngersanipun Yayi Prabu Darmakusuma. Mila kaget alasane kok kagok Yayi menawi pendak-pendak adat saben kula sowan teka mboten dipun pisungssungaken upacara kamarajan teka dinten menika kula sowan tumuli paduka nedya misungssungaken upacara adat kamarajan negari Ngamarta. Mila menika mboten trep lan mboten pantes. Inggih kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Mboten dados menapa mboten wonten lepatipun jernyatanipun menika minangka kewajibanipun ingkang raka ing Ndarawati tetinju dhumateng kawontenanipun para Pandhawa. Kosok wangsulipun benjang para Pandhawa menawi mboten wonten kewajibaning kamarajan miwah wonten wekdal ingkang mirunggan. Monggo kula aturi tetinju dhumateng kawontenan negari Ndarawati ilang ana rasa jigolan perkewo. Negari Ndarawati kanggep kadidene negari ing Ngamarta. Karengkuwa ingkang raka ing Ndarawati kadidene kadang paduka Yayi Prabu Puntadewa. Inggih Kakang Prabu. Lajeng ingkang angka kalih sowan utawi rawuh jengandika Kanjeng Kakang Prabu kekalih wonten mriki menika wonten wigatos menapa saestu ingkang rayipun Darmakusuma nedya nganglungaken jangga miwah nilingaken karna mastuti sabda utawa paduka Kanjeng Kakang Prabu kekalih. Kakang Prabu Yayi kula nuwun sewu. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang raka ing Ndarawati tadah wadana jernyatanipun anggen kula prapta wonten negari Ngamarta nganthi kalih Kakang Prabu Baladewa menika kula wau tartentu ugi saking pikajengan paduka Yayi Prabu Puntadewa. Pikajengan kula ingkang kados menapa Kakang Prabu? Kula nyuwun pangapunten to. Kula nuwun sewu. Menapa paduka Yayi Prabu Puntadewa mboten
kemutan menawa Paduka Yayi Prabu Puntadewa kesupen bilih 3 hari kapengker. Paduka Yayi Prabu Puntadewa atur nawala dhumateng ingkang Raka Ndarawati. Surasaning nawala Paduka animbali dhumateng pisawanipun ingkang Raka Ndarawati wonten Praja Ngamarta. Mila kula menika bingung wigatosipun menapa Dene Paduka nimbali dhumateng ingkang Raka Ndarawati lumantar nawala 3 hari kapengker ingkang sampun kula tampi. Mila sowan kula menika satosipun namung nedya nanjehaken kula ingkang nedya nungseng mawarta mastuti sabdatawa Paduka Yayi Prabu Puntadewa menggah menapa ingkang dados wigatosipun Dene Paduka nimbali kawula ingkang Raka Ndarawati lumantar nawala 3 hari kapengker ingkang sampun kula tampi Yayi Yayaji Anjrenggang Puspita kasilireng samirana mrek sekar kadung ngas kandhano maweraras retane Koko Prabu sewu-sewu kalempatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma tadah wadana Koko Prabu krana saking kathing kewajiban kaprajan negari ing Ngamarta ngantos kula kalimput bilih 3 hari kapengker kula atur nawala dhumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna pangayoman kula ing Madyapada Duka Koko Prabu sejatosipun wigatosipun miwah pirembaganipun ingkang rayipun Darma Kusuma ambayongi dhumateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu menika kula namung badhe nyuwun niguh pamrayogi satanipun saha kepara kula nedya nyuwun Pintasraya bab ngawontenan ingkang lumadi wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat pangestu ngara Yayi wonten dawuh kula nuwun sewu wonten kawontenan menapa ingkang dumadi wonten negari Ngamarta inggih Koko Prabu kula mboten saged ngandharaken wekdal punika jernyatanipun tasih nggadhahi raos was miwah kumesar penggalih kula sumedhot manah kula nyumurupi kawontenan wonten Praja Ngamarta Kresna kakangku Werkudara piye sanyatane barep wimung isin arep matur karo Jlidhang kakangku monggo mundhak disengguh Puntadewa ngrepoti monggo mundhak disengguh Pandhawa kuwi mung ngrepoti marang Kresna kakangku nggone prapta diboyongi rawining Praja Ngamarta. Ya, Werkudara, piye? Negara Ngamarta kena ngapa? Negara Ngamarta eneng ngapa to kaya Yayi Prabu? Puntadewa paring dawuh sing kaya mangkono. Wah. Kresna
Piye Werkudara? Janjane lan sak nyatane negara Ngamarta kuwi mung kaya dene Ketaman Magebluk. Wis ana 3 candra rikalengguhan samengko iki. Negara Ngamarta Ketaman Pelanging Jawata akeh kawuling sing esuk lara sore ketiwasan. Sore lara esuk kapralaya akeh kedadiane. Akeh para kawula sing padha nandang lara. Nandang sesakit. Barep kakangku kowe wis ngrawuhke Prawana Winasih Sewu Sugata kinarya nambah renganing praja ning ora ana sing dadi, ora ana sing modhok, ora ana sing iso dijagake ngusadani praja Ngamarta. Inggih Kangga Prabu. Leres kan menapa ingkang dipun aturaken kadan kula pun Yayi Bratasena. Bilih kula menika bingung kedah kados pundi lampah kula. Anggen badhe amungkasi welaking Jawata inggih pagebluk ingkang lumadi wonten praja negari Ngamarta menika Kaka Prabu. Sekra-sekra yen permana kanca sekra ngraket nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katre gumulung mangrompak ing wadya padha kala kakere-kere nanggana magawe gelare rawang-wang jagat pangestu ora wae loro jagat Yayi wonten dawuh kula nuwun sewu sareng kula talitu wonten kawontenan praja negari Ngamarta tigang candra kalenggan sak menika paduka ngendikaken bilih negari Ngamarta Taman Magebluk Taman Paling Pura Jawata nuwun sewu menawi kula tingali kanthi peningal batin netra batin kawonten wonten negari Ngamarta menika sejatosipun namung dipun sebabaken setunggal perkawis. Inggih menapa Kaka Prabu kula nedya nyuwun priksa menapa paduka ngramaosi para Pandhawa kadherekipun Satanyani menapa paduka ngramaosi para Pandhawa kadhetene kecalan suwijining bab perkawis ingkang sakmenika tundhanipun nedya mboten sae dhumateng kawontenanipun para Pandhawa. Kaka Prabu wonten dawuh Yayi. Menawi sak mangertos kula sedaya ingkang lumampah wonten negari Ngamarta menika kalis mboten wonten sabab ingkang dadosaken mboten wonten perkawis ingkang dadosaken sabab negari Ngamarta Ketaman Pagebluk namung wonten setunggal perkawis ingkang dadosaken tandha pitakenan ingkang rayipun Darmakusuma. Menapa Yayi? Kula nuwun sewu. Kula menika namung bingung kenging punapa Kakang Semar sampun wonten Sabta Candra kalenggan sak menika. Mboten rawuh wonten praja negari Ngamarta. Saestu kula tansah ngarantu ramipun Kakang Semar Badranaya Kaka Prabu jagat pangestu ora ora jagat. Inggih menika Yayi, inggih menika. Ingkang dadosaken perkawis negari Ngamarta Ketaman Pagebluk menika dipun sababaken saking Kakang Semar Badranaya ingkang sampun wonten Sabta Candra. Mboten rawuh wonten negari Ngamarta. Inggih lajeng marang paduka. Kedah kados pundi? Yayi wonten dawuh. Menawi ndaratur kula, sakmenika Kakang Semar dipun timbali kemawon. Dipun timbali sewados sowan ngadhep marang Raja Gandika Yayi Prabu Puntadewa Yayi. Sikra bala kang tumingal prangat sampun kang samya medali ler adet wilateng kota danyangkung mangun sang dede menjang sang aje lade nyong tali
Treca Surawilangga kaya buta sing agel pasti jangga dendanya mangambak boyo Dumadane kapuntenan negaring Ngamarta nalika semanten dadu-dadan mubadatal musik nata Ngamarta Sang Prabu Darmakusuma kocap nalika semanten katingal gegering Jawi yang kasar tangembing murka masiban para amuk mbutuh dadi darurane ana numancara pedhe gajah medhur saka Wantilan kejawi amung sawanipun utusan saking Karang Kadempel nggih Kelurah Petruk Antong Mulung Kelurah Bagong reper-pepe pindho teman kang suwiwet mangromeng mur kawuli konsun ono dayong pyak-pyak jaluk dalan
Sinong mati Sinong mati caket kinari among maklume mbak ombak ing saputra ana bale lumut ambra anggang awita denjengan Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Dereng ngantos pura anggen kula kaliyan Paduka raosan bab Kakang Semar Badranaya teka menika atmajanipun sowan. Wah Kanjeng nukas tenan sing ndelok iki ya bajana iki ya. Inggih Yayi. Menika mboten mangeling Petruk kaliyan Bagong ingkang sowan wonten mriki. Wah, bajigur. Wah, semene isine wong tok. Nganti ora kena dipiyak mergo do topenan kabeh. Gong. Menengo sik. Ora, Nduk. Aku mung gumun ya, Nduk. Gumun piye? Wah, jan. Ora kaya adat sabene. Lah adat sabene lah aku ya padha wae ngono wae. Wes sembuh. Turun sewu iki mbuyo nyandang nganggo iki mbuyo sing bener. Maksude, Nduk? Ya liyane iki nganggo jas, liyane nganggo jaket. Pecisan kok kowe kaya ngono kuwi apa tok bledheke ngono kuwi terus semiran terus nganggo iket ngono kuwi wah iki style saka daerah nggonku kene wo iki wah aku ki ngenalke pakaian lurik iki Truk wo saka Yoja iki khase Truk iya tenan kowe iya wah anggere aku nganggo klambi lurik ngene iki terus tak bledheke iya terus ditenono anggere mripatku ki wis abang iya wah aku karo kanca-kanca mburi mengoperasional dodol kaos karo streaming ki aku. Oh, tenan. Ngono wae. Ana sing kenyang tak tutuki kok, Tru. Iya. Aku main pukul biasa. Pono kawan menengo luwih dhisik. Ya nggih sinipun. Iya. Petro wonten dawuh. Ana apa sore-sore sowan nggih nuwun sewu prayoganipun dipun bagiaken kanthi rasa lan raos ingkang sekeca riyin iya Petruk padha raharja sak pratamu nggih sadèrèngipun namit pasang Kalimantabi tinebi kula dene Demawah ing Tawang Soang linepat ing Tolak Manu bareng kula anambi Dewan Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa wonten negari Ngamarta Sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya Petruk nggih. Kepareng pangestu Paduka wilujeng pisawanipun ingkang abdi pun kapetrukan. Iki pun Petruk Kantrong wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten manggilan astu karo kula nggih kula sowan musuh katiga. Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Duk. Gayamu ora Truk wis ben kaya ngene iki men kaya nayaka men kaya patih ha iya iya ya Petruk ingsun tampa pangestuku tampanana nggih kula pundika jimat paripe ndayana ning kasantosan pareng pangestu paduka kula cancang pucing min dumaming wijang rumeketing merdaya ndadosaken cahya ner cahya daging rakajuwanan sinuwun matur sembah nuwun iya Petruk prayogakno nggih sampun boten kirang prayogi Bagong padha slamet kamu. Pangestunipun Sinuwun Puntadewa anu nggih
Walah eling kowe angger sing jenenge pintu ki ngantuan. Mula kula titeni niku. Iya Puntadewa, sinuwun Puntadewa. Iya Bagong nggih. Berkah pangestunipun sinuwun ing Amarta wilujeng sowan kula sinuwun mboten enten halangan setunggal napa ya ming niki wau rada diubeng-ubengke. Lho. Sebabe apa Bagong? Ah kula wau niku jane pun mriki dhisik dhewe. Iya. Ning kula kon bali. Jare teng kelurahan ngoten. Iya. Lah kula arep bali teng kelurahan dalane pun ditutup, diubengke metu sing sisih wetan melih. Iya. Akhire bali ngulon meneh. Waduh, mubeng-mubengan. Iya. Sangka padate pengunjung, sangka ramene antusiase para warga masyarakat. Iya, Bagong. Nggih. Duh kula jak omongan Jawa padha ana sing mudeng. Kula mau tumbas, malah tumbas tu apaan? Anu niki lho. Malah kula diuring-uring kalih bakule. Lu tuh goblok, lu tuh gak sekolah. Lu tuh PA, ngono wonten niku lara ati kula dionek-onekke kalih bakule ngene. Lah saking kowe iki ora iso interaksi. Wah, jan aku ki bola-bali ta, Tru. Aku ki introvert. Wo. Nek jak omongan nang khalayak umum ku aku ki blas ora dadi. Ha ya kowe iki mulane ya ajar. Iki wis ngerti kowe iki cah desa kampung. Kowe nek arek jak dolan ning kutha iki sinau basane kutha kepiye, carane srawung ning kutha kepiye. Wah, ya wis tak sinau ya mesti ora dadi Tru. Kita jatahe wong katrok ya katrok ngono wae. Ha iya wis ora iso aku nek kon kaya wong kutha asli ora iso. Iya. Bekti kula kanca sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tampanono. Nggih sampun kawula pundi nggo jimat. Parepi njenengan kasantosan. Iya Bagong prayogakno nggih sampun mboten kirang kepenuk. Iya. Petruk padha kanthi raja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Durawati. Iya. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya pangestu Tampanono Petruk nggih kula pundi. Nggo jimat paripi prayogakno sampun wonten ing mriki. Bagong padha slamet anu ngadiran. Lho. Bagong padha slamet. Lho, oh slamet tak kira kuwi nakoki kula slamet padha wajan. Senengane iso kaya ngoten niku sampeyan niku. Nggih wilujeng sinuwun mboten enten alengan setunggal punapa. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu Tampanono nggih. Kula tampi pundi go jimat paripi ndaring kasantosan. Bagong, Petruk, padha slamet. Pangestunipun Sinuwun Mandura. Ya. Bekti kula kunjuk. Pangestu Tampanono, nggih kula pundi? Nggih. Bekti kula kunjuk Sinuwun Baladewa. Ya, Bagong, tak tampa Pangestu Tampanono. Nggih, kula pundi jimat. Getak. Getak ya ben sampeyan ya getak karo aku kok. Tuaku mbangane jenengane. Ngene-ngene kae kere-kere ae, elek-elek ae dhisik jaman sampean coblosan. Nalikane sampean ider amplop. Teng perkaka mangamplopi ben nyoblos jenengan. Kula ki melu nyoblos. Malah kula nyoblos bola-bali. Mriki tak coblos, mriku tak coblos. Ganggen mriku niku nggih tak coblos. Apane gambare niku lho. Dadi peluang suarane panjenengan menika kathah. Mula jenengan nek getak karo kula iki jare rada lara ati. Wis ora urusan ora caturan kowe. Wah ya wis ora mboten sida. Petruk padha slamet. Mesunipun Ndara Werkudara slamet. Wilujeng kula den bekti kula kunjuk ya pangestu Tampanono. Nggih. Kula pun ndika jimat paripe ndaring kasantosan. Bagong padha slamet. Wilujeng Ndara Werkudara. Ya. Bekti kula kunjuk pangestu Tampanono. Nggih, kula pindhu anu pundi. Petruk Bagong padha slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Nggih, bekti kula kunjuk Ndara Arjuna. Iya, Petruk Bagong pangestu Tampanono. Kula pundi anu den nggih, kula pundi Ndara Bagus Permati. Ndara Bagus Permati. Ndara Janaka. Iya, Bagong nggih.
Petruk Bagong padha slamet tekamu. Petruk Bagong padha raharja sak tamu. Petruk. Maksudipun Ndara kembar Ndara aku lho mewah Ndara Sadiwa wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Ya Petruk pengisuku tamanono. Petruk pengisuku tamanono. Nggih kula pun niku jimat. Wilujeng berkahe Ndara kembar. Iya, kembar ngiwonengen. Lambemu kok wah nek kembar ku yo ngiwonengen. Iso ngarep mburi kok. Wah ya mbok dicak dhewe coba nek kembar ya ngiwonengen. Lambemu ora. Bukti kula konjuk Ndara kembar. Bagong pengisuku tamanono, Bagong pengisuku tamanono, Bagong. Nggih, kula punika jimat. Kowe gek matur apa wigatine? Iya. Iki aku wah jane mau kowe awakku piye? Iki sedina aku mubeng to. Wo, aku ning ya bejo ning aku awor-awor sinden. Wo. Dadi nek aku njepit to. Iya, ora apa-apa tenan aku. Nah iya to tenan aku jan wis ning ya ora apa-apa wong kabeh iki sedaya. Ha iya. Ya matur apa wigatine sing kowe iki minangka lidah sinambunge saka Bapak Semar ning Sinuwun Puntadewa. Iya, Gong tak matur. Petruk, Nun. Ana wigati apa sore-sore sowan tanpa ditimbali ning masewakan negara Ngamarta dina iki, Petruk. Kepareng matur nesanipun Sinuwun Puntadewa. Sepisan kula ngaturaken tebas Siti Sekul binundring ron klapa apurun tampa bilih wonten lepat kula anggen kula matur marsujuk andika Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya, Petruk ora dadi ngopo? Nggih. Ndung kapangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya. Wong atuwa kula Ismaya utawi bapak kula Nayantaka. Bapakmu utusan kelawan kowe, Petruk. Nggih. Banjur apa kang dadi wigatine? Ah, kula semanten ngaten. Bapak nimbali kalih kula. Petruk wirene kowe tak omongi ya Dole, kowe sowano ning negara Ngamarta. Aturna salamku karo Sinuwun Prabu Puntadewa lan jalukna pangapura merga aku wis 7 sasi ora sowan netepi kewajiban negara Ngamarta. Aku janjane ora kok ateges aku wegah, ora kok ateges aku mbalela. Kuwi ora, Truk. Ning pancen ana gegayuwanan pancen ana perkara sing kudu tak prihatini, aku kudu laku prihatin nganti aku kudu ninggalke marang kewajiban kadonyan. Kaya ta dene nggonku sowan ning Praja Ngamarta, aku 7 sasi ora sowan Petruk. Lah gegayuhane jenengan apa, Pak? Sing baku kowe gelem sowan ning negara Ngamarta. Ngono, Petruk. Nggih. Mila kula mriki nika dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya. Wondene apa wigatine? Bapak ngendika nek bapak ndek gegayuhan menika, bapak ngendika kalih kula. Iya, kepiye Petruk? Ah ngeten. Gegayuhane napa, Pak? Kula takon ngoten, bapak mangsulan, bapak maring mandikan, aku ki mung kepengin bangun kayangan, Petruk. Bangun kayangan iku ora kok wujude papan sing magrong-magrong, papan sing gumerlap, mawa cahya sinesetya ngesudar pating celorot pating sumebyar kuwi babar pisan ora aku ora arep mbangun kayangan sing jeneng kayangan ki kok wujuding tempat-tempat wisata kuwi ora Petruk aku ora arep mbangun kafe aku ora arep mbangun tempat karaoke aku ora arep mbangun papan aku ora arep mbangun gedung aku ora arep mbangun omah ning sing tak maksud bangun kayangan ki ya Petruk ngerti ya iki sing tak maksud nggonku kepengin bangun kayangan ki mujudke papan sing ayem tata titilan tentrem kebak kaendahan kebak kabungan kebak kesenengan ora ana wong sing padha regejekan anane mung masinamatan daya dinayan ngayomi siji lan sijine manunggal tetunggalan bandul ngrompol guyub rukun gugur gunung dadi siji manembah nang ngersaning Gusti kang karya jagat lan sumuyut ana ngersaning Nalendra. Iya, ngono Petruk. Nggih. Dadi aja salah paham, Truk. Aku arep mbangun
Kahyangan ki udu kok kahyangan sing dilungguhi para dewa kuwi ora. Ning kahyangan ki mujudke papan sing indah, papan sing tentrem. Kahyangan sing tak karepke kuwi ateges kahayangane para kawula masyarakat, ya morale para warga, ya para kawula ana ing negara Ngamarta sing bakal tak bangun, sing bakal tak dandani wekasan bisa urip ayem tata titilan tentrem. Pindane kaya dene urip ning kahyangan. Ngaten niku. Iya. Lah mila kula nyuwunaken pangapunten awit Bapak kula Semar Badranaya 7 sasi Sabta Candra dikanggan sak menika mboten sowan wonten ngersanipun Sinuwun Puntadewa. Kula nyuwun pangapunten nggih sinuwun. Iya Petruk ora dadi ngomong nggih. Jalaran pancen bapakmu ya uga duweni kewajiban sing pancen kudu dilakoni nggih. Ning senes niku mboten namung niku ingkang badhe kula aturke. Iya. Cerita ngendikane bapak sing kula aturke niki wau tesih enten sambunge, tesih enten terusane. Ngono Petruk nggih. Bapak ngendika kalih kula. Truk nggonku kepengin bangun kahyangan iki mau iki ana sambung rapete karo para Pandhawa. Jernyatane para Pandhawa iki minangka pengayoming kawula sak praja negara Ngamarta. Para Pandhawa kuwi sing minangka pemimpin utawa para Pandhawa kuwi sing tansah ngayomi, sing tansah njejeke marang adeging karaton negara Ngamarta. Mula Truk, kahanan negara Ngamarta sing tak sawang kok koyoke wis ketaman pagebluk, kok koyoke wis lali karo panguwasaning Dat Kamorwing Dat iki mau kepengin tak dandani supayane padha iso manembah mapan manunggal tetunggalan dadi siji, manembah ngersaning Gusti kang karya jagat wekasan Sinuwun Puntadewa ora lali karo kawulane. Ngono Petruk nggih. Ning enten setunggal perkawis sing dadi grundelaning manahe bapak. Apa Petruk? Niki siji syarat srana sing bakal ndadekke srana rancaking bapak nggih pun bangun kahyangan. Apa? Ya nggih menika mboten sane kejawi amung bapak ngujubaken donga mawi pusaka negaring Ngamarta inggih minastan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Mewah para Pandhawa kedah rawuh wonten ing Karangkadempel. Bapak nedya miwiti mbangun negari, bapak nedya miwiti mbangun kahayangane para kawula, para warga masyarakat. Dipun wiwiti saking Karang Pradisan, dipun wiwiti saking Karang Padusunan. Teges le miwiti saka perkara cilik, mengko saya gedhe mundhake bakal nuwuhaken katentreman wonten madaning Kutagara. Mila malih-malih menapa sinuwun, sowan kula menika namung badhe amboyongi tuwin nedya nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Amboyongi rawuh jengandika Sinuwun Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa rawuh wonten negari utawi wonten padukan ing Karangkadempel sinuwun. Pagatresang kapirangu renanggo kinambet kambet ya ketukang malang ati ya ketukang gareng ya ketukang ana sing jas Sinuwun Durawati sing maju. Anu nuwun sewu ingkang majeng. Ya Petruk nggih. Enten apa sinuwun? Truk nun. Paripeksa sing aku kudu sing maringi wangsulan karo kowe. Oh nggih. Babakan bapakmu ngore kepengin bangun kahyangan. Oh nggih. Kepripun sinuwun? Petruk wonten dawuh. Yektine aku ngluputke marang makartine bapakku. Lho, luput sebabe. Bapakmu ki ngatasé derajating kawula, derajating Panakawan, monggo bapakmu kuwi derajating Aceplik, bapakmu kuwi mumung batur. Nggih. Teka kepengin bangun kahyangan lho, sing dienggo ragat bapakmu kuwi apa?
Bapakmu ki kawula cilik ana sambung rapete karo para Jawata sing mapan ning kayangan. Lah kok bapakmu ragah-ragah arep mbangun kahanan ning kayangan kuwi salah kaprah tumindahe bapakmu. Lho nuwun sewu. Sik. Kula wau matur wae lho sinuwun. Kula mau matur kathah bilih bapak anggenipun kepengin bangun kayangan menika senes kok kayangan papane para Jawata menika babar pisan senes. Ning kayangan sing diwestani kalih bapak, kayangan sing dikarepe bapak, kayangan sing dimaksud bapak menika morale para kawula, jiwane para warga masyarakat sak kawula sak negara Ngamarta niku sing ajeng didandani kalih bapak. Mergo bapak niku rumangsa kawula cilik kok wis ora digatekke karo nalendrane, mboten digatekke nuwun sewu kalih ingkang kawogan inggih menika pun sinuwun Puntadewa. Ning bapakmu nyalai pernatan hukuming alam. Lho, kok nyalai pernatan hukuming alam? Siji, bapakmu derajating Panakawan. Nggih. Angka loro, bapakmu ragah-ragah kepengin bangun kayangan. Mongko kayangan kuwi papane para Jawata. Kawula cilik kaya bapakmu ora pantes yen to bakal mbangun kayangan. Aja meneh kok mbangun kayangan. Bapakmu munggah kayangan wae mesti wae ora bakal dimenangke dening para Jawata. Mula kowe baliya, kowe ora usah dadak. Kowe ora usah dadak. Neka-neka arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamusmi yang jimat Klima Sada. Merga Petruk mangertiya. Ngertiya sadurunge kowe sowan ning Praja Ngamarta sing tak rembug karo Yayi Prabu Puntadewa iki mung babagan bapakmu sing 7 sasi ora sing ning negara Ngamarta. Lah bareng kowe matur bapakmu duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ateges bapakmu bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Mula nata Ndarawati babar pisan ora nrimakake. Aku ora nrimakake. Kowe bali ora usah dadak nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Bapakmu mung arep mbangun utawa bapakmu mung ngurusi marang karepane dhewe teka nglirwake kewajiban kaprajan nganti negara Ngamarta Taman Pagebluk Petruk. Petrojan malegak lekuk. Nuwun sewu. Kula kok mletik ati kula kok lara atiku panas penggalihku. Sareng kula midhanget ngendikane nata Ndarawati sing jare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Petruk, kowe ora malang kerik. Anu niki gatel. Ora malang kerik. Ngarepe Yayi Kresna ora malang kerik. Mboten. Nuwun sewu, kula kok panas ati kula sinuwun. Ngendikane jenengan awale can wis sajak arep nyingkirke karo bapak. Lho, nyingkirke karo bapakmu kepiye? Nuwun sewu. Bapak niku kula ngakoni bapak derajating Panakawan, bapak derajating Anceplik, bapak niku ming batur. Ning kula mun matur bola bali, kayangan sing dimaksud bapak niku senes kok kayangan papane para Jawata niku mboten. Ning kayangan sing dimaksud bapak niku jiwa lan moralipun para kawula sak negari Ngamarta. Lho, bapakmu nggunakake tembung bangun kayangan. Kuwi mengko ora tan murunga bakal dadake sarana gara-garane kayiwangan. Pekasan bapakmu padha karone wis kembari marang panguwasaning para dewa. Nuwun sewu. Dewa kok rumangsa dikembari panguwasane niku napa bapak niku rumangsa duweni perkara karo para dewa. Lho, ire piye? Nuwun sewu tata dipun titi priksa. Anggenipun bapak mbangun kayangan niki niku sing ajeng dibangun morale para warga masyarakat, morale para kawula, ora kok kayangan papane para dewa niku mboten. Niki nuwun sewu mumpung kula tesih sabar lho niki. Niki mumpung kula tesih sabar, tesih isih sabar kula tesih, kula mung lungguh, kula mung ngadeg. Niki kula mung ngelikke kalih panjenengan. Kula nuwun sewu, kula matur sae-sae, bapak kepengin bangun kayangan, kayangan sing diwestani bapak, sing dimaksud kalih bapak jiwane para kawula. Senes kok mampane para dewa niku mboten menawi jengandika nglepatke tembunge bapak arep mbangun morale para warga nganggo tembung bangun kayangan niku diluputke mboten masalah. Merga alasan lan sebabe bapak kepengin bangun kayangan niku
bapak ngerti, bapak ngrasake kahanan ayeme urip teng kayangan. Mula bapak mencerminkan jeneng kayangan kuwi dadi mujudke papan sing ayem tata titilan tentrem, ora ana regejekan. Pekasan kalih bapak dituwangke teng jiwane morale para kawula sak negari Ngamarta. Ora kok bapak kepengin mbangun mapane Pana Dewa kayangan Suralaya niku mboten sinuwun. Niku babar pisan mboten. Niki kula nuwun sewu gandeng niki teng mriki kathah lenggah priagung kula kepeksane mboten saged nesu. Kula mboten saged nesu arepa kula lara ati, arepa kula rada mletik ati kula. Kok ngrungokke bapakmu ki ngembari panguwasaning dewa. Lho nuwun sewu, bapak niku ya dewa kok. Bapak kula niku ya dewa, padhake bapak niku Sang Hyang Ismaya. Kula nuwun sewu paduka mboten sah. Neka-neka arep murungke gayuhane bapak. Tru, nun. Kowe tak omongi ra ngeyel. Pripun sinuwun? Bapakmu rasa cacak bangun kayangan. Bapakmu ming kamula cilik, bapakmu wong elek nyolok mripat. Arep bangun kayangan sing guragat bapakmu apa? Lho nuwun sewu, lah wis cetha ngono kok ragate 1 Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada, angka 2 Pandhawa rawuh teng negara utawa teng padukuhan Karang Kadempel. Niku syarate niku latur nuwun sewu panjenengan niku sanes Nalendra Ngamarta merga sing kagungan Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada menika namung para Pandhawa ateges sinuwun Prabu Puntadewa. Nuwun sewu. Nadan sekeranjang koplak pangendikane Nata Ndrawati nanging mboten badhe kula agem ning arep omong sak kelimah pangendikane Nata Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa badhe kula agem, badhe kula pidhangetaken, badhe kula gugus sinuwun. Rasa sinayang manggulung mentonaken dewe kramanira. Oh, Petro nun. Waduh sing gedhe pangapuramu ya Petro, mboten napa-napa. Aku njaluk ngapura. Nggih, sebabe mergo aku wis wani ngarani bapakmu. Nduweni niat lan gegayuhan sing ora-ora. Nggih, mboten napa-napa. Wong urip niku wajar kadang enten dhuwur, kadang enten ngisor. Aku pilih nang dhuwur kok, Tru. Ah iya. Nang ngisor wae, Deng, nang dhuwur kesel. Oh iya. Nang ngisor wae, mengkari meneng wae sing obah sing dhuwur kok. Iya. Lambemu ora kok wae tenan kowe, Tru. Nggih mboten napa-napa sinuwun, malah kula sing nyuwun ngapunten kula kok sajak malah krek ngadrek ora dadi kapa, Tru. Ning mangerti ya pripun? Bapakmu arep mbangun kayangan kuwi sayektene wis dipangerteni dening para Pandhawa lan wis dingerteni dening Nata Ndrawati. Nggih kersanipun. Lan iki mau aku sak pirembagan karo Yayi Prabu Darmakusuma. Aku sak pirembagan karo Yayi Prabu Puntadewa. Yen to Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan mesti bakal nggunakake syarat srana ya kuwi Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Nggih, keparengipun. Petro wonten dawuh. Kowe nunggu ana ing sak njabaring pasewakan utawa kedaton negara Ngamarta. Nggih, keparengipun. Entenono mengko sak bubaring pasewakan ya panjenengan ingsun dhewe ngaturke saka Yayi Prabu Puntadewa ngaturke wujuding Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada nggone srana bapakmu bangun kayangan Petruk. Kagat tresang kapiranguri nangkul kinempet-kempet. Dosang retaning bawana. Oh. Berarti niki diparingke niki. Iya, tak maringke. Lho, nuwun sewu. Andek puno kok mau dadak nganggo jenengan ngelek-elek bapak kula. Mergo yen to ora nganti srana ora nganggo srana kang kaya mangkono, bab kowe ora bisa mikir. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ning estu to sinuwun. Iya. Napa niki sampun wonten persetujuan saking Sinuwun Puntadewa? Wis ana Petro. Oh, nggih. Gong, nek ngono awake dhewe ngenteni ning Tampel Wates negara Ngamarta wae. Ngenteni apa? BLT apa? Du. Sinuwun Ndrawati sing bakal maringke wujuding Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Kuwi tenan apa kuwi? Tenan. Gek kowe ya percaya? Percaya. Wah.
Kudu dirembuk iki, Tru. Lanjur piye? Ya wis aku lagi mengrembukane. Oh iya. Oh nggih, sinuwun ngestokke dawuh. Nek ngaten kula karo Petruk nyuwun pamit. Nek ngaten kula kalih Bagong nyuwun pamit, kula tenggo teng sak njabane kedaton negaring Amarta. Mugi-mugi sak mangke paduka saged paring katrangkeng gumathuk babagan syarat srana anggenipun Bapak nedya nglampahi bangun kahyangan sinuwun. Ya Petruk sing ati-ati, aja kaya bocah cilik Petruk. Bangung siring sata Kurawa kambak kongges rakatete. Oh Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Teka paduka atur dura kelawan pun Punungawan. Kula nuwun sewu, kula kok mboten trima Kakang Semar nedya mbangun kahyangan menika kula mboten trima. Ning gandeng menika kawontenan pasewakan nek kula arep nesu kula arep ngelek-elek karo Kakang Semar kok rasa kula mboten tekan. Mula Petruk kalian Bagong kula semayani nedya kula paringi wujuding pustaka Jamus Miyang Jemar Klima Sada sak bibaring pasewakan inggih. Nanging menika kirang trep Koko Prabu kula nuwun sewu paduka Yayi Prabu sampun kendel kemawon. Yayi Prabu Puntadewa sampun ngantos tumut-tumut perkawis mriku katentreman ingkang nedya merantasi inggih ingkang Raka ing Ndarawati inggih Koko Prabu. Mila kula kaliyan Koko Prabu Baladewa nyuwun pamit inggih Koko Prabu ndherekaken tindak paduka Yayi Prabu nyuwun pamit ngatos-atos sampun kados lare-lare Koko Prabu kalih. Kepiye mungguh miturute siadi babagan pakartine Koko Prabu Kresna. Yen to tumrap Werkudara pakartine Kresna kakangku kuwi luput sebabe Kresna kakangku ora mawas sapa sing nunggoni kelawan jiwaragane Semar ya dipol kakangku. Iya. Angka loro Kresna kakangku ora nrimakake Kresna kakangku duweni rasa meri karo Semar. Merga Semar kuwi pamonge Pandhawa, Kresna kuwi pujanggane Pandhawa. Teka Kresna ora isa mujudke gegayuhan sing dikarepke karo Semar. Mulane Ndaraturku ora sah melu-melu. Ora sah anut grubyuk ngendikane Kresna kakangku. Banjur kepiye, Ji? Ayo sowan ing Karangkadempel liwat alun-alun ing pepungkuran. Mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada Pandhawa Lima Rawuh. Sowan ing Karangkadempel nyekseni Kakang Semar kuwi bakal bangun kahyangan.
tansah marwamuring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winahya ing asebing yudi yen to pancen kaya mangkono pun kakangmu melu nayogyani marata diage kantinan kadangmu papat lan sadurunge budhal kang padha sibuk pun kakangku ndur ngedaton yo barep kakangku ngestoke dawuhmu aku njaluk pamit iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Werkudara nganti Sang Hyang Surya kinarya madhangi lakumu Bratasena